Semban Durna. Iya dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke Satria Baja Hita. Baca-baca dengkulmu melocot ora. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejring Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunung tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Ora entuk undangan lho. Undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banawati. Asline ora percaya takono Dewi Banawati. Dewi Banawati iki garwa Nata Ngastina. Wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banawati merga dadi garwane Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banawati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Sing kowe ngrebut Dewi Banawati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut, sing seneng ki kene sithik. Lho, ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresna sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Tresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora areng apa kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena mbondo tanganku ngrincung sikile Panakawan. Metu aja metu tandangi legane ati legane. Koko Prabu Semban kula. Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, mboten dados sabab jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura. Minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Sampun ngantos katimbalan ing Wanciri nadyaning Wanciratri ingkang kala mboten badhe swaling kayu. Mugi kepareng Barana menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sakmangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Ngastina, namung badhe kula rembak perkawis kula warga negari Ngastina ingkang wonten gandeng jenengipun kelawan ingkang rayi Ngastina Duryudana. Nuwun sewu. Mestinipun boten kedah ngawontenaken pasewakan jer menika dados perkawisipun paduka Yai Prabu pribadi ingkang mestinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula boten kenging ngawuningani menggah perkawis kula warga paduka Yai Prabu nanging gandeng sampun sesek raos ing manah kula bingung bingleng bengang-langan kedah kados pundi margi ingkang kedah kula lampahi mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supados sakmangke para sepuh saged paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Mekaten nggih. Kula trembak baraken wigatosipun menapa? Koko Prabu. Paduka prisa piyambak bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banawati. Putri saking negari Mandaraka. Katresnan kula menika persasat saben boten sagedipun nembakaken agengipun tresna kula kelawan Yai Ratu Banawati menika persasat mungkuli dhateng jagat menika. Upamanipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Yai Ratu Banawati, tentu kula ikhlas lahir batin. Nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken. Supados sakmangke Yai Ratu Banawati tetep tresna kaliyan ingkang rayi ing Ngastina Duryudana. Kula mboten badhe awel, tuwin mboten badhe anggrundel. Anggen kula tansah sengkut mranata tata rakiting negari Ngastina. Minangka dados makutaning bangsa Ngastina. Menika ugi krana sinandhing dening Yai Ratu Banawati. Nanging mugi andadosna ing kawuningan Koko Prabu. Sampun wonten tigang candra menika solah selaganipun Yai Ratu Banawati beneh kelawan adat ingkang sampun benten kelawan adat ingkang sampun kelampah. Mangke piye? Ingkang dipun wastani beneh kelawan adat ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi? Koko Prabu. Yai Ratu Banawati kados sampun kecalan katresnan kaliyan Duryudana. Ing atasipun kula menika Nalindra. Ing atasipun kula menika ratu. Yai Ratu Banawati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika
tansah leladi dhateng menapa ing wonten gandeng jenengipun kaliyan pun Duryudana. Nanging sampun tigang candra menika nuwun sewu pendak-pendak Yai Ratu Banowati menika kula caketi tansah ewa satemah malingos. Mboten purun aben ajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Wangsul wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Yai Ratu Banowati mboten nate maloka lan mboten prasaja kaliyan ingkang rayi Ngastina. Nadyan nalika mapan sari wonten ing madyaning patenggan ingkang mesthinipun kula dipun ladosi satataning tiyang bebrayan. Nah Yai Ratu Banowati tansah aningkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Koko Prabu lelamban kados mekaten menika kados pundi anggen kula badhe nglampahi monggo kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyanding kaliyan Yai Ratu Banowati mboten dipun ladosi dening Yai Ratu Banowati dahar ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi nanging sampun tigang candra menika mboten ate dipun rencangi dening Yai Ratu Banowati. Upami Yai Ratu Banowati menika sampun boten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, kula pasrah negari menika dhateng estanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula boten saged gesang menawi boten sinanding dening Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, jagat Dewa Bathara jagat pangestu mara. Nuwun sewu Yai. Namung perkawis ingkang kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Raka ing Mandura. Ingkang Raka Katimbalana sowan wonten ing madyaning kedaton tumuli pepanggihan catur netra sabab nuwun pangapunten. Perkawis ingkang mekaten menika kula wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke hanjejering sastra wirang. Kanalindranipun Yayi Prabu Duryudana krana kami dhangetaken dening sangganing para kawula Nayaka lan Punggawa. Menika perkawis kula warga, perkawis pribadi. Mesinipun dipun rembak antawisipun ing Raka ing Mandura sumawana Paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Sedaya sampun kelampah. Kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Koko Prabu Baladewa keparenga-paring obor pepadhang dhateng manah kula. Kedah menapa ingkang kula katindakaken menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten. Nuwun pangapunten, Yai. Adat nupya ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe nuwun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun langkung-langkung tiyang nambut saning ngakrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Nuwun pamunten. Selaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Yai Prabu ingkang gawe kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati babar pisan mboten. Kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yai Ratu Banowati menapa ing dipun suwun tartemtu kula aturaken sarta kula minangkani menawi dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yai Ratu Banowati ingkang Yai Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Prabu bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh tertentu badhe kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yai Ratu Banowati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banowati. Nanging selaganipun Yai Ratu Banowati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayi Duryudana. Wiladala nuwun pamunten. Paman Senguni kula wonten dawuh. Paman Senung menika langkung sepuh tinimbang Yai Prabu Duryudana. Mestinipun nate nglampahi lelampahan kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih prawi atur kula menika mangke keleresan menawi mboten lak malah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun pangapunten menawi saking panginten kula anggenipun Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagol kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih.
Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi prameswari negari Ngastina menika mboten benten kalian semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu, kasaranipun wong wadon menika kadangkala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu, sanget angel lho nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kaliyan panjenengan tertentu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina kula sing boten kuat. Menawi kula ngendelaken Hai Ratu Banowati, kula menika sedina ora caturan, ora guneman kaliyan Hai Ratu Banowati kemawon. Kula menika gesangipun kadiradi gotang. Mboten genep uripe Duryudana. Kula menika sedina mboten digandeng dening Yai Ratu Banowati niku rasane urip kaya muspra tanpa guna. Laras saking tresnanipun iki. Mila mekaten. Bila ingkang saking menika kula nyuwun sabdanipun para sepuh menapa kita kula tindakaken Bawaduna. Wonten dawuh, Gen. Bawaduna gadhahi pemanggih menapa? Oh. Nuwun sewu. Menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur. Menawi paduka menika nyuwun priksa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun. Liripun kados pundi? Mergi kula nuwun sewu, garwanipun Kakang Durna menika benten kaliyan garwa-garwa para nayaka punggawa lan titah Ngubatara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Premban Durna menika mboten nggadhahi tetimbangan wujuding titah swantah namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten saged dipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dik Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari Mejawantah. Arep widodari kaning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu nggih, sampun ngantos ndangataken aturipun Adipati Harya Sengkuni. Menawi saking kemanggihipun ingkang Bapa ing Sukalima, garwa ingkang gadhahi sloga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan. Manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun. Menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banowati angka kalih. Menika menawi kekirangan babakan bondo donya menika nuwun sewu wong wedok menika sok merengut terus. Menawi belanjane kurang menika tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu nesu menika gampang. Ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampajer panjenengan menika Nalindra. Mboten kekirangan bondo donya, mboten kekirangan menapa kemawon. Tertentu menapa panyuwunipun ingkang garwa Banowati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina. Lah ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu. Kagol kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Liripun kados pundi? Kula aturi blakakaken. Menika ngaten nggih. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan priya menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun dadosaken cuwa penggalipun piyai putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Gosik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Premban Durna kuwi apa? Nuwun sewu Dik Patih menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dik Patih. Mang cethake kemawon. Sing kakung loyo ngaten kemawon. Menika dados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa pun Dewi Banowati. Lan nuwun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil, lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Baduna. Wonten dawuh. Yai Ratu Banowati menika mboten ate medal saking negari Ngastina. Mboten ate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados menawi sak mangke Hai Ratu Banowati menika nggadahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula namung ngatur.
matur sedaya menika kala wau saged dipun tandha lan saged dipun mangertosi. Caranipun mangertosi menawi Ratu Banowati menika gadhahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun. Angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nengga kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tanda-tanda wanita ingkang badhe utawi sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun nyebut asmanipun priya sanes menika sedinen langkung kaping 2 dosa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Munjuk atur sapa paduka Anak Prabu Duryudana bilih Nayaka menika kekirangan tumunten piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat Nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan sajenis-jenisipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadhahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Monggo anggenipun nyebat menika wongsal wangsul. Menika sampun gadhahi tandha bilih ingkang garwa Dewi Banowati menika sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Buduna wonten dawuh sampeyan ampun bubudhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Nyai Ratu Duryudana menika nembe jibeg bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritakaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodheng penggalihipun Nyai Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dhateng Dewi Banowati supados Dewi Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika contoh kok, nggih. Tuwe nanggelar, tuwe nanggulung, larampan menika pancen nyata saestu. Mila saking parayaginipun ingkang bapa ing suka 5 dinten sak mangke, nggih. Saenipun ingkang garwa Dewi Banowati menika dipun tanting menawi gadhahi panyuwunan. Panyuwunanipun menapa? Menawi gadhahi pamurtah-pamurtahipun menapa? Nanging cobi dipun caketi menawi pendak-pendak dipun caketi ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening Anak Prabu Ngastina. Malah sajak ewa anebeh saking pelenggan paduka Anak Prabu Ngastina. Oh, nuwun sewu, Ger. Kula mboten kok anggih mangsa gelak wanci. Tertentu wonten tukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa Dewi Banowati dhateng priya sanes. Sak sanesipun Anak Prabu Ngastina, Ger. Bocambat. Nggih wonten timbalane ngadah kok sinuwun. Melayu-melayu tanpa tinimbalan. Miyak Nayaka punggawa kang padha gantung seba ana wigati apa ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah unggah-ungguh namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kowe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa to kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ingkang mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe matur mung wadon matur aja kelakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wantun natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula sumerapi menika mboten dora lan mboten goroh. Sapa wong lanang ingkang mapan ana ing patenggan? Kula mboten saged matur. Namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan. Delik Pranawedi kaliyan kula mugi antosna ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati nyingitaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat Dewa Bathara. Prabu Baladewa ndara dasih napa sing dingendikake Bapa Mnemban Durna. Nyai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban. Nyai Ratu Banowati nyingitaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak, Yai.
ngapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Oh, dos pundi nggih, dos pundi. Menapa niku aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmakaken ngelmu kulino. Menapa kula aturaken menika jumbo kaliyan lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina. Cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Tamane ning menungso sing wani gebang bojone Duryudana. Sampeyan wong tuwa-tuwa do mbegogok teng mriki. Ndek gawe apa sampeyan? Ponokawan Bagong wonten dawuh kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang bali wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Kula niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banowati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki. Niku jane enten apa? Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Sasuwene kowe nang kene kok atiku ki krasa seneng. Atiku ki rasa bungah. Aku kuwi jejering Prameswari ora nate diwarengake metu saka kraton. Mung nyawang pepasrening Taman Saris, pendak dina rak ya suwe-suwe, rak ya wis jeleh to nyawang tetanduran sarta indahing Taman Sari. Mula janjane aku kepengin srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi Prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksude kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tesih wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah ya ora wangun. Kula nang teng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang nggih ta? Iya. Lah kula purun teng mriki ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya abdi? Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun nek. Niku dereng munggah derajate mergo kula teng Amarga nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa to napa? Tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye? Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana negara Ngastina yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih, pancen kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Jrambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel, sore ya tok pel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe rasah bali. Nun, kowe rasah bali. Lah terus anak bojo kula ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana prabaya saka kene ora usah wedi.
Mungkin nek kula ditakoke bojo kula ya wis sakarepmu mengko lek wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama iki. Meng upama nang ya. Sing jeneng wong ora ya sok neter ketrimane urip ning atase sak bagong. Niku nek duwe kepinginan ta ya tak omongake ning upama lho. Upama iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Anu, napa kula teng mriki ya istilahnya dadekke pil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap iki. Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patobat apa tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku isin lah. Ora rasa isin kowe matura rasa isin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan puto ngitung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabe aku mengking kowe bali ning bale wismamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe engko tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Iki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ratu kupil kita. Nganu. Priwon nggih? Kok sik aja guyu sik iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono, bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning bale wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong. Wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe. Kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe, Bagong. Sik. Ngapa pet-petane aku? Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung tenan apa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi. Ora, iki tenan. Yakin? Iya tenan. Wah, iki berarti mengke lesare kula pun mboten teng isor ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul klambian to, ento. Sakarepmu. Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguhan dhuwur. Petra ora gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku
Ndoro, Truk. Truk balas SMS Ndoro dengkulmu atus iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu kuwi lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon bokong nganti tipis. Nganti ketok jeroane kaya ngono. Menggurung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahmu longono. Dongotina iya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukupke. Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Ora ditutup. Kon njur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene. Batobat ya. Bareng disandangi ya ora mantra-mantra abdi. Halong kirek Batobat ya piye glelengmu ora jamak mekaten siaget Dewa Bathara ya jagat Prangestu Ngkara ning nuwun sewu ya arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu ki ora iso dipermak mbok disetrika men kita bagus kowe ya nyebut aku ya Diajeng wah oke gleleng tenan garwane pun Kakang Diamon Diajeng kok Diamon lali garwane pun Kakang Diancuk Diajeng anak ya cangkem elek iki sekulina Diajeng Banowati kula wonten mandika ing Adawa pangeran waduh kok kaya kejuwuren nek pangeran mbok liyane Kang Mas Kang Mas ngono wis cukup wis tok antepi tenan nggih tak antepi tenan wis tak antepi tenan ning kowe aja enak-enak kapi enak kapi mendo kapi enak tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuwun Prabu Ngastina upama matur marang Sinuwun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba aku tak takon bebasan seduma bathuk senyari bumi nadyan namung seduma jembaring bathuk nadyan namung sak nyari jembaring bumi tresna kuwi uruping jiwa sing luhur tresna iki ora kena dijaluk ora kena ditolak tresna kuwi paringane sing gawe urip tresna kuwi paringane sing kuwasa mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati Batobat apa aku seneng krungu omonganmu sing kaya ngono kuwi waton sampeyan utawa Diajeng Banowati tetep tresna karo pun Kakang aku tetep mbelani pati sapa sing arep ngridu nggonku mangun lele mangun bebrayan karo Siadi Banowati mesti aku bakal mbudidaya menolak Batobat Satya kok ora iso basa Jawa Satya blesteran Satya saka Betawi sapa wae sing arep ngganggu gawe karo Diajeng Banowati iya Batobat ngaturake panuwun ya Raden dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki ngopo kok keder suarane aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku
bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, tak derekake. Engko nang kono nganu ya dulang-dulangan. Inggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme amba e. Sonane dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane niki pentingane kok ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko usul. Atuh, Pak. Tenan mlaku kowe. Beda karo bojoku kowe. Bojoku ki mlaku kok nglesot ya. Kae mlaku kok iso apik banget. Monggo anggere sikile tengen napak. Kenene ngiwa. Sikile kiwa napak. Kenene nengen iso mandung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu patenggan tenan Diajeng Banowati. Pun Kakang sumusul marang Sina Diajeng. Wonten pangendika ing ngadhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen Maduka metaken inggih menika dahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian Maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bale wis maku rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahin, anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jenenge kuwi? Dititipke nang ndi jenenge? Sing gone TV yatim-yatim iki lho. Lah kok to, Pak? Panjenengan niku ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katinggal jabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing meparangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu, heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Astina lebokke pakunjaran, kula nderek wonten ing pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, jos menika menapa? Tegese wis apa tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan bisa. Kula sumanggaaken. Dek Pate, pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dik? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Monggo asline sandale gareng kaya asline. Oh,
iki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ing abdi kematian ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka korining taman Gusti Ayu. Tobat. Monggo Penemban Durna. Pate sempune kula aturi mlebet wonten Dewante pripun Kakang Penemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Penemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Sengkuni katuran karaharjan inggih wilujeng. Menapa to sababipun dene jengandika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken ngagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parapatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angaleoni jujul anusri wonten sowanipun mban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun mban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Mboten wonten Penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mawon wonten Taman Sari Negari Ngastina. Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari ing mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumareking wanci andadosaken raos kula menika bingung. Karena kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin Bagong menika derajatipun naceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari Negari Ngastina. Samangke ngaten mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sukunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Lole mak tratap aku tak kira nek Setyaki. Sencaki kok raine kaya ember kaya ngono. Iya, lha kok dadi kaya ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon telu saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku
Aku Begawan Durna, tepungke satriya Bajahita. Baca-baca dengkulmu melocot ora. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kowe ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora sayang-iyong sengkone arep napa kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa Nata Ngastina. Wis ngerti ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwane Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek anggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho ngendika. Wis kowe meneng. Wah aku wis tetep ngantepi seduma bathus nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena mbondo tanganku ngrincung sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati legane. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kowe aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nang nganti Aak menang pokoke kowe tak goleki. Tobat tuan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih ngertaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Saya. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit Yayi, garwaku sing paling ayu wae. Tak antepi katresnaku karo kowe. Ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabut nanging bareng aku weruh raine. Iki Bagong lho iki. Karto Kebu, Bus. Karto Marmo. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe sakarepku. Kowe arep nyekel aku lho. Dasar Pranyata Bagong. Mbok yo ngilu karo kahananmu. Ngilu karo githokmu. Kowe nyawango karo kahananmu, kowe drajating wong ceplik. Kowe drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang mangke kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat. Kowe wani bakal anggibang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjung akhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis.
dadak omong apa ki mau kan ngomong wayang kok pangeran le omong cebol gawe wulan wuta ngono kok koyo ana tengen kene iki wani aku wani des rampung Cimas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan tapi itu nek kalah percuma nek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi pecah siramu plotot wetengmu lho kok ngawur sakarepku sak kecekele luput peteng sak kecekele lho iki tak plotot mati dening aku ayo panggal tak ayoni kartu kuat kartu marmo isin kula isin piye ngatasipun kula menika Pangeran Pati kadang nata ming diajar kali Bagong monggo nyandang cara satriya raine elek ning digdaya perange kok ya iso trampil Bagong ki panakawane Janaka mula nek perang trampil ki mesti tiru Janaka kula menika gumun kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jawata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune yon maju ne. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek musuh Karta Marma, Karta Denda, Kartipeya, Karta Nyaur. Karta Nyaur, Pak. Mbane kedenda. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kancane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar.
Gleleng ta aku. Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cekek lho, aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Ki, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetan kok iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jeleh urip. Jeleh nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wawani nyolong kakak tua. Kakang Mbok Ayu Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan wis ciare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene. Bajigur iki ra Bagong to? Pancen keparane to. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, war nyekel aku. Nenek ngerti kowe malinge. Aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wah, semi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Heeh. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku. Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Pepenake aku tak bali wae, Bagong. Kok ora sida perang? Jebule. Merah tak pernah ke mengarep awur-awuran kowe jebule. Tutu wong kono-kono kok, Man. Tutu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan pengen ngomong nek ana maling sing nggih Bang Dewi Banowati. Kula melayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cangkepe mbok ora jawab-jawaban ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyambro ndasmu.
Sing ngapik nek ngomong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye. Nyantane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis, nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu. Sapa Cik? Tutur mau ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ha iya. Rumah saku pun mantan tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawut ora karu-karuan. Napa melih kula mengke malah kisinan wan. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Oh iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat, mboten mun telat mun 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkan tiban Cundamane ora jeblok pada muncul tetep Durna. Panalingan rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda anjen manus maning jajaran Sukirtaning bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drei? Lho. Drei jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundamane. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Premban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundamane iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan. Wong dagang tuna andum bathi. Yen bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundamane, dipateni nganggo Cundamane, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundamane kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti?
Urung karuan no. Loh. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki penembahan, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih, atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gung-gungke, tok ndel-ndelke, ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar we mungsuh iki. Arep nang Ngastina kowe dadi guru, arep nang Ngastina kowe dadi pendhita, nek mungsuh kowe kentekan akal. Nyo, timbakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gethihe mergo tatu, aku isih iso glawat, tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti BSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Sewu Ger, kula ingkang sowan Ger, mapunten Bawan Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Banglawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Banglawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Benemban. Wonten dawuh sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Ger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong Ger. Wah, iblis ana Bagong glendang. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bis laknat. Guguk karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Bis. Aku ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa. Kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijawabi aneh iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong, nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Kok do cuwil ya? Nggone njuku wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil iki.
Ana to paling karepe iki wo masem. Tuwa kae saiki nek tuwa iki sing ngerti iki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Nek masyarakat umum iki ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku Srayoli binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora hafal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen Srayoli binatang Srayoli September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tandangono legane atiku, Mas. Wah. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Woi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ra tatanan. Menungso ora tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot iki. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wak tamake dadamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya ngomong. Wis kaya bakul obat. Dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Ngomong iki langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Grethe Nenggala jeblok wetemu. Mati dah, muter dening aku barang kowe. Mati dening aku menungso rata. Tenanan iki Haji kowe. Lagi ketap-ketip bres. Apa rumasamu aku ora duwe kekuatan? Enteno. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang ndi? Kane ati kaya. Wah! Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuk anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso.
Sewu dawuh halabatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawa ing dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara res lan boten atur dura. Telanging namangsari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banowati. Menungsa ratatanan kula piyambak iki badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangriwi. Mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tan wandhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang bilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut najan bawa penemban Durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh Prabu, menapa iki kula badhe kejalan dhateng Yayi Ratu Banowati, Yayi Lenggah Sekeca. Menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton. Nyengetaken saliranipun Yayi Prabu Duryodana sampun ngantos kawanguran dening maling menika. Ora badhe tindak dhateng pundi? Kula badhe nyuwun senjata pitulungan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Bubar maut lakuning perjurit rantak-rantak kaya sela blekiti. Sela ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara Ngastina. Yayi Banowati pun kakang saya petekana diajeng garwaning pun kakang. Jagat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora? Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan. Katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gluduk, ora ana udan kok aku disenani sak penake dhewe. Kowe wani nggunjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna anu Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kurang trinanting kalane Kang Rayi pun Dewi Bangowati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu, Pak. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten maspaosaken dhateng raipun Arjuna? Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe? Arjuna. Yayi Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula ki rak wirang-wirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati dene
Kyai Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro kula badhe mados margining pejah kosek ta aja kesusu kaya ngono. Pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Apa siapa sabta cingah apa iki? Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku. Ngerti wae kowe kula kelira ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, Ora edan serius iki. ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kentongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kentongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Babi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasar dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, Minggir derajane dewan. Poko Prabu. Wong-wong edan kok dijak guneman. Kosik to wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Brotaya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusan karo pecah banget. Sapa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe ya keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparanyata. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati dengan semplo siraman. Mantap.
Kalicang Sumah Kilurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud Kilurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane Kilurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah, iki. Lha niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus glangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Namane mboten iso insaf, kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh. Denyai langkang memanise wadananira layu kumelku jamrah nyomaratani njaluk ngapura tenan ya mbogiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan. Aku saiki wis arep insaf ya. Estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ndak. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula pun boten lajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus nek dolan nggon aku nggawa anggur petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombene malah lapen. Hus. Apa swala? Wong ora. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo. Negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bakuh ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Truk? Leren. Semana ra? Leren. Ah, wis ndelekke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, anggere dicipi jojo nenggala. Nggawa nenggala barang ben sauni. Sayang aku wis ora nesnane, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek.
Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan kuwi, insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama aku. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora bisa pisan. Wis kudu insap tenan aku, Truk. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong iki tumus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina, sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi yang bogi yang wis santai wae. Aku wis ora arep ngopo-ngopo tenan saiki.